siap-siapa badhe nglipur dumateng Sutresna monggo pinang dan ganti sakecap iki jadi lanjut karima Amita Dahayu aduh. Untuk teman-teman jaga warga 3 atau 4 supaya masuk ke lokasi pentas sekali lagi karena ini jadilan cewek. Terima kasih. Ada Dek Rina, Dek Amel, senyum dong. Tuh. Ae
Dada hayu. Iya, iya. Sahara. Iya, iya. Makin ngomong. Iya. Tundung kutel apa polera lere sapa kuyun dele ake sir sir pandele kapang sir sir pandele kapang coplak sobang sobang ete kelenter mampu satu kutel apa polera lere sapa kuyun dele ake sir sir pandele kosong sir sir pandele kosong coplak coplak suang suang ete
Hae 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 oi ayo Yo, gagak rimang kalah jelor, kucingane ditoke
soleh kepiye kene tak kendangane kene le yo kene le tak kendangane kene solah kepiye kene tak kendangane wah sing kendang saka isi banyu mas yo keplakane jan coba wah jan ya Mas Agus dikeplake sih mas wah iya wah Kosek sabar wah kikek CS awan iki kikek CS kendangnya Jaipong Mas Danang sabar nih yo sanding walikat godhek wong simbar cocok wong wis nyogang ois tenututi lamun katututan lamun mangsa prawe kroti kaya Ramangono magawe to glaring wah cumangkah anggeros rasa sumbar lindu bumi goncang kanjeng rumuluduk ketur-ketur wah oi kakak Rima Ramomo ya
tindihi. Kakak rimang kali ajar lor asilole.